Lho niki satripun matur nggih panuwun menika dhumateng keluarga agung Wati Budaya. Ingkang siang menika sampun katimbalan dening kawula sak kanca rombongan wonten panjenenganipun sesepuh saking paguyuban Wati Budaya. Menika wonten panjenenganipun Mbah Sumadi kula ngaturaken atur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan khususipun wonten siang niki nggih sesarengan kalian Jaya Baru. Sound system menika wonten panjenenganipun Mbah Gaseng lan ugi Mas Dadang matur gunging panuwun lan ugi kanca-kanca YouTuber ingkang wonten ngajeng wonten Mas Gogon kalian Syukurnyang channel matur gunging panuwun ingkang samangke badhe nderek-nderek ngregengaken swasana adicara pahargyan nggih menika ulang tahun Wati Budaya yang keempat tahun pramila saking keluarga besar, saking konco-konco pangrawit, khususipun wonten Mas Rio, lan ugi Dik Dewa, Dik Rompi, Dik Anggi lan ugi konco-konco sanesipun samangke sumangga sesarengan Wati Budaya katuran pinarak wonten siang punika nggih para rawuh, para dulur-dulur sedaya ingkang samangke badhe ngaturaken mangkahipun Kang Putra Putri ingkang badhe ngaturaken tari jejogetan wonten siang punika tansah mangya rahayu wilujeng kalis ing sambi kala nggih lan ugi panjenengan Mas Sugeng kula matur suwun sanget wontene siang menika kasengguyung dening para sesepuh salentipun Bapak Sumadi wonten Mas Sugeng lan ugi katuran pinarak menika Bapak Mirun lan ugi Mas Nari Jidi tokoh-tokoh seniman Tulungagung khususipun wonten Mas Doyok, Dik Rompi, Dik Rio matur gunging panuwun niki mangke sumangga kanthi guyuping anggenipun para pangrawit ingkang badhe ngaturaken tetembangan utawi jejogetan uga kairing kabiyantu dening kadang kawula nem Mbak Hastu matur sembah nuwun niki pun dangu boten pepanggihan pramila sumangga suka parisuka niki mangke muga-muga anggenipun kraketaken tali paseduluran tansah katampi dening para masyarakat ingkang mapan wonten ing leladan Kenayan Kedung Waru Tulung Agung. Nggih, Dik Rompi ngiras pantes damel ngregengaken swasana sinambi hang rantos menika juru paes ingkang wonten wingking tasih dereng cekap anggenipun ngasta busana. Wonten dongeng sama kenu musik dueng gunung desawana raja pranyata alas kang gedhe dawuhe para sepuh biyen ana kadunge wingi kadung garang sinebat miwah tlaga urung saiki wis kasunyatan nanggih waduh Warnareja ingkang nami papan pariwi
nyata waduke wana reja endah sarawa asri papane alami lebu wewengkon kutha tulung egung padha gumunan nyawang bendungan agung weletenan saula-ula ambane lerap-lerap kumlitir banyune angin sumilir kaya bisa ing buka rasa pisanan yen weruh wana raja kendelitir kang sami pariwisata jebule bangsa manca kepranan padha teka wana raja kondange wana raja wujute biyen wana saiki wis dadi raja Niki sesarengan Wanti Budaya semoga dumateng para dulur-dulur katuran penak wonten siang menika. Kondang kaloka kota pariwisata kula ngagung nyata pindho ngedi sarira tradisi kesenian maju jumbuh resep ing pandulu wiwit perenging ngarga nganti kisi ing samudra
garwa indah kang tinuku tulung agung kota wisata terus maju kabeh wong tulung agung yo jando tali wanda rezekine sagunung uripe tumata sabda basona nyata turis ben padha lega mula ayo dijaga indah kota wisata. Rezekine sagunung uripe tumata sabda basona nyata turis ben padha lega mula ayo dijaga indah kota wisata. Lho niki mekaten kala wau kusipun tetembangan gegendingan kang sampun katuraken sesarengan kanca-kanca wanti budaya. Ha nggih. Lan ugi Mbak Bilih tasih sesarengan Jaya Baru Abadi. Abadi napa sound system? Jaya Baru sound system Mbah Gaseng kula maturaken atur gunging panuwun sesarengan kalian Mas Dadang kusipun wonten siang punika kerjasamanya sesarengan wanti budaya dalam rangka HUT yang keempat. Pramila sumangga dulur-dulur samangke saged nderekaken manggaipun wanti budaya muga tansah pinaring rahayu wilujeng anggenipun ngaturaken hari ulang tahun yang keempat tahun. Pramila kanthi raos guyub rukun tansah kita jagi menggaipun keamanan, ketertiban lan ugi kanca-kanca wanti budaya untuk bersatunya bisa guyub rukun anggenipun nguri-nguri endahing budaya Jawi ingkang mapan wonten ing leladan Kenayan Tulungagung. Kepatihan nggih nika. Kepatihan Tulungagung. Pramila Mbah Sumadi kula matur suwun sanget wondene selaku tokoh-tokoh sesepuh pini sepuh wonten siang menika ingkang samangke ugi nderekaken para putra-putri badhe ngaturaken jaranan Sintirewe utawi jaranan Jawi saged ndadosaken panglipur dumateng para penonton sedaya. Lan ugi saderengipun para masyarakat lan ugi para penonton sedaya samangke katuran nyelak wonten ing sasana kula imutaken sepindah malih monggo pintu rumahipun ingkang dereng dipun kunci monggo dipun kunci rumiyin utawi kompor gasipun ingkang kala wau tasih masak dereng dipun cek monggo dipun pateni napa dereng bilih dereng dipun pateni monggo katuran dipun pateni lan ugi samangke anggenipun suka parisuka amirsani wanti budaya ngantos paripurna ning atur saged boten-boten sedaya pepalang ingkang badhe anggo gawe dumateng kula panjenengan sedaya. Ha nggih. Lan ugi samangke
kerjasamanya dari donatur kegiatan wonten siang punika nggih. Monggo Mas Rio niki saged dipun serat napa kang dados tujuanipun niat kajatipun wanti budaya wonten siang punika nggih. Monggo samangke uga Pak Mirun, Mas JB ingkang siang punika nggih rawuh wonten mriki matur sembah nuwun Mas Rio. Niki wis suwe ora ketemu Mbak Astu karo Mas Rio iki mengke iki sing saka Pulau Dewata. Nggih alhamdulillah iki saged kondur. Mas Aryo Kapal. Mas Aryo. Mas Aryo Kapal. Aryo, oke. Ya iki ya durung Dik roh, durung. Udenge dikekne nggih mengke. Nggih, sesarengan Bapak Sugeng matur sembah nuwun. Niki sajake dos pundi wonten wingking nggih dereng cekap anggenipun ngasta busana Mbak Astu. Nggih langkung rumiyin iki mau suwe ora ketemu ya kangen karo swanten panjenengan. Mbah Gaseng iki jan saya suwe iki saya tambah bagus. Duh wong ayu pepujaning ati kaya ngene rasane wong nandangas mara apa to awakku dewe duh tewaja wataga wala samring awak mami besok kapan katokan jejer lan wong ayu umpama sona kota tanpa prau layar sasatin jolotri idang sari as mara aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bakal
satya Mugianto berkahe ngawiti hati kamong tansah sesarengan Wanti Budaya kerjasama Didi Girinata Yekti larugi Warkop Sumadi Jaya Baru Sound System Ronald Kultur motor siap nika aku kang satya satuhu wit piyen nganti saiki babasane patang pakobor sumunar andika pangaya manengku lair batin wis anata among saja andikasa mune kurang rana tanda yati apa saksene rikalane ngangkat awrat melampat tebih datang lasu mugi lestari ya mugi anto berkahe ngawiti andi kamung tanah selipat panyuwunku satya kula tanah sang lam-lami
rasa kangen sesandingan sumendal ning ati amung lamun kelingan tak titipne wujud sejatine tresna lewat tembang kangen kang kapindho antenono kabeh saka aku kang kegemo angin wengi muga dadi tamba panglipuring sepi tembang kangen kapindho tandha katresnanku iki tak kirimne mung kanggo sliramu tembang kangen kapindho wujud rasa kangen datan bisa lali ana angen-angen angelangun lamun kang tanpa tepi ngelamun mikirne marang wong kang tak tresnani suwe pepisahan muga enggak ketemu nadyan ana tembang tak tulis rasa kangenku tandha katresnanku iki tak kirimne mung kanggo sliramu tembang kangen kapindho wujud rasa kangen datan bisa lali ana angen-angen angelangun ngelamun kang tanpa tepi ngelamun mikirne marang wong kang tak tresnani suwe pepisahan muga enggak ketemu nadyan ana tembang tak kirim rasa kangenku lumantar saking tetembangan tembang kangen kapindho. Semonggo para rawuh para dulur-dulur samangke menggahipun cekson sesarengan kalian Jaya Baru sound system wonten Mbah Gaseng lan ugi panjenenganipun Mas Dadang gunging panuwun support kerjasama ini pun lan ugi kanca-kanca YouTuber sedaya ingkang wonten ngajeng Mas Gogon, Mas Denny, Mas Momo lan ugi sopur nyang wonten siang mriku sumangga kanthi raos bombong manah dalam rangka ulang tahun Panti Budaya yang keempat tahun support kerjasamanya Mas Didi Giri Noto Yekti lan ugi panjenenganipun Warkop Sumadi matur sembah nuwun Jaya Baru Sound System Ronald Kaltur ingkang paring kerjasamanya donatur kegiatan sumangga pilih semenika wonten Panti Budaya sampun siap siaga saweka